Andik TB sugeng dalu. Wilujeng dalu, Bu Cangik, Bu Limbuk. Nggih, kok niki gentos pasangan melih. Nggih. Mesti urusane dhuwit mesti biasane ngene. Mboten. Nggih. Wong niki kan spesial. Wah, spesial. Ing panjenengan ingkang asta kula padoske rencang ingkang anyar gres. Oh. Ingkang tasih murah. Oh, ini jenenge politik nggak boleh seperti itu. Mboten, mboten. Nyambut gaene bareng yo didum padha. Nggih. Leres jenengan, wong kula teng mriki nggih mboten pados dhuwit. Lah napa? Nggih, apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis rasa bayar kok. Sorry bro, bojoku wis ra ndek BRI. Lah apa? Saiki melok mekar. Malah nemen. Oh, sombong. Daerah tepang Gladiwano. Nggih, Gladiwano. Nyuwun pangapunten, salam Bang Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Riyen enten Cak Selindro, Cak Selentem, leres, pelok nggih enten. Lah jenengan napa? Lokdro. Mboten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma gandul. Oh, Cak Gandul. Gandul. Asma Kinarya Japa. Tegese. Niki saking bapak kali ibu gandul menika wonten werdinipun. Nyuwun pangapunten. Gandul gan kuwi ganteng. Dul, ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andik TB peduli dengan seni dan budaya. Oh. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tinggalan para leluhur. Oke. Orang bijak sudah mengatakan, barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Wah, tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan, matur sembah nuwun. Piye Mas? Pinter omong ngene sik 5.50 lho Mas. Sumpah. Nggih, iya. Nek ya didandani sing apik. Pak Hadi niki lho ngagem blangkon Yogjan. Lho, jatmika luwes kaya mengkono. Bagus. Lah jenengan kula gandul bareng gawe blangkon kaya nyunggi takir malah ora. Benten no. Gandul kuwi apa? Gan kuwi ganteng. Ganteng, ndul kuwi peduli. Benten kali niki. Kula nembe ngertos nek singkatane Andik TB, TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TB T kali B. T menika telek, B menika bebek. Dadine Andik telek bebek nggih niki. Nggih. Kowe ning kene magang lho. Waduh. Aku nek modhokno kono ya kalah neh no aku. Bengi iki lancang men ngelokno juraganmu telek bebek mati uripmu iki karek ning aku. Oh, enggak bisu. Enggak bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komet. Iya, iya. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Nggih. Wilujeng dalu Mas Cahyo. Wilujeng dalu. Alhamdulillah saged sowan teng nggene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki pun apal kalih piyantun mriki. Asring tindak mriki? Sering. Kula nek menawi teng Kediri niku manggi rencang kula. Sinten? Lho. Kades lek apa? Lamong niki rencang kula. Masya Allah. Kanca Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Lah nggih Pak Haryono sing gagah kaya harimau. Nggih. Wah niku dadi kades pun 3 periode. Wah, hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku carik muji. Dukun pijete carik muji, modene sugeng apal kula niki. Tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Gang 1000. Wah iya. Ngono yang dadak dicekane. Ngono dadak di Inggrisne sampean. Ben terkenal. Ora sampean karo Pak Lurah kok ketoke akrab no ada hubungan family apa piye? Niku termasuk kula kalih Pak Haryono niku beda bapak. Beda bapak. Tapi liya ibu. Tunggal mbah aja-aja. Mboten. Tunggal Nabi Adam. Wah iya. Kula niku matur sembah nuwun. Wah kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah luar biasa bangunane apik, lampune padang, jedinge ra ono banyune belas. Lho wau kula ngurupke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku goleki banyu ra ono terus kula mbeta obat. Oh, lara apa kok nggo obat? Lho obat abetke niku lho Mas. Waduh ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Adi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng gene anu Pak Semampir. Tangklete Pak Adi, lho Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, sepi. Langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparingne jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Adi. Dermawan berarti. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, tasih sepi, langsung ngetokno dompet seret 200.000 diparingke bocange. Nggih, 500 pisan. Wah, wah, priyantun kok blatere kaya ngono. Terus petok neh ora? Niki mau panggih malih teng alun-alun Kediri. Teng alun-alun. Nah. Mas Andi, nggih Pak Adi badhe tanggapan to? Nggih Pak, niki pun wayahe rame. Lah kok nek ngono dhuwitku 500 balekno dhisik. Oh lah tibane titip ta. Ngarutang apal karo daerah Lamong kowe. Apal. Oh, Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari 2 dusun. Nah. Aja sembrono lho. Tenan. 2 dusun apa ae? Dusun Lamong kare dusun Lamiran. Iya. Nah, RT-ne 10. RW-ne 10, RT-ne 23, jumlah penduduke 6.449, rondone 574 kula niki. Apal sing kok apalne nggon rondo barang lho ora nggih. Mergo survei Pak teng mriki. Sampeyan iki dagelan apa sensus penduduk iso kaya ngono iki. Nggih ngapalne sithik-sithik. Pelestarian seni budaya leres temanya. Leres. Nek tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon nek Mas. Wong jeneng rondo iki wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Apa maneh mok gek kuciwa nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Alah alah iki. Kami tuwane wedok wis papunten. Papunten nggih Mak Cange Bu Limbuk. Wah saestu lho kados kesugrukan Gunung Sari kaluberan Segara Madu kula panggih jenengan. Katane sastrane luar biasa. Matur sembah nuwun Ki Cahyo Kuntadi Nggih. Kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun. Pantune pripun? Kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Mestine penuh dengan doa lho. Insyaallah berkah barokah. Nggih. Tuku lontong wadahi tampah. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Alhamdulillah. Nah. Tuku lontong lalapane krai, muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Masya Pisang kas, Allah. Siji kas. Tuku lontong jangane semur, muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Masya Selanjutnya Allah. Cak TB aja kalah. Istimewa. Pantunnya kayak apa? Seniman ki harus dikelihatkan seni dan budayanya berkata-kata. Parikan kok isone tuku lontong. Ketok nek arep ndongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif, tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Adi, kula rokoke dereng. Iki senengane kok mirang-mirang ning wong iki lho iki. Lho Ketawa. Lah nyapa mirang timbangane kowe? Apa? Lah kowe iku mung nyemoni kowe. Kok nyemoni piye? Kowe mau parikan ndongakno gawe warga desa Lamong nganggo pantun. Piye? Tuku lontong lalapan krai. Artine wong Lamong kathah rejeki. Ndongakno gawe pantun. Ngaten niki leres napa klentu bocah? Ya bener. Benere kok ndi? Lho ndongakne piyai kene. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah, kuwi. Gudange pantun nggih menika Bapak Ki Cahyo Kuntadi nggih Mas Yoyo. Nek jenengan dos pundi, Mas? Napa? Pantonipun kagem wong Numpak Lamong. andong dinane jemuah. Pak Andong. Artine artine kabeh piyai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Apik nggo pantun, B. Ngaten niki bener. Bener. Jenengan nate pirsa kiai alim ulama ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pirengaten mboten? Ora. Lah kok sampean benerno ndonga gawe pantun? Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Lah nyuwun sewu, saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul a'udzu biro binas. Iki salat bare jam piro, he? Donga menika sing prasaja kemawon blaka suta apa anane penonton paham, malaikat nyatet ora bingung. Oh, dadine rasa perlu pantun. Donga nggih pantun. Yen sampeyan piye dongane yen ra pantun? Duh, dongakno niku nggih sing blaka mawon, mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan bagas kuwarasan, seger waras, adoh saka bilai, cedhak rejeki, ayem tentrem, slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus piye cutel. Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah, Allahumma amin. Kuwi nek sing ndek anak dan sing ndek anak. Lah ya berusaha. Lah berusaha wong kowe kurang ngerti resepe lho. Lho ora duwe anak resepe ya berusaha no tirakat lho. Mas. Nggih. Niki enten hubungane kali kebudayaan. Budaya kan macem-macem to, Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku perlu sinau lek iki. Piye piye piye. Niku wonten dua cara nyuwun sewu Pak Adi. Kalau mau punya anak itu punya harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Oh. Terus? Lah nek medis karo alternatif. Nek medis piye? Medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Lah lah yo. Aku ora ngerti obat takoni. Lah wong kene ya padha dokter spesialis, Mas. Kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan, insya Allah iso melekat, iso ndang meteng. Kuwi secara medis. Medis. Lek alternatif. Alternatif niku diurut, Mas. Diurut piye? Diurut niku maksude. Oh, nganu, dipijet, dipijet. Diurut kok dipijet iki lho. Umpama nyuwun sewu. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak, akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Carane ngurut di nganu diglonyori nggo minyak. Ora. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi, terus Pak Haryono. Mesti duwe anak Mas niku. Sumpah niku. Gah aku lek nomor 4 gah aku. Wah jenengan malah dhisik ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan. Iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan ya iso dadi tuntunan nggih ngoten to Mak Canggih Blimbung. Dadine omongan iki ora kena saru-saru. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para-para piyai agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah, Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Citra Bu Leslie tesih lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah, Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. Titele wae Esos. Sarjana sosial. Wah, kados bojo kula, Bu. Lho, bojone yo ndek titel. Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MMD. Wah, sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Master Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Bojoku pacaran 2 tahun terus meteng. Ra kena nggih contoh babar belas. Contoh nggih nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Nyapa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Nyapa? Lho, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning gone provinsi. Niki alhamdulillah iso ngehi contoh ning gone wargane, contone Bapak Haryono pinangka Bapak Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan. Tepuk tangan untuk Desa Lamong. Lho, iki ya mergo pemimpinan yang tegas, yang bijaksana, tan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo Kuntadi. Ngopo? Iki ya pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah nyapa lho kok ngapik-ngapik Mas Cahyo wis ngerti nek Mas Cahyo kene dadi dalang aku wis ngerti. Lho lah iya. Lah ngopo? Lho hebat lho Pak Dalang, pemimpin ki abot lho. Dalang kok abot iki sing ngomong sapa? Mimpin para yoga, sinden, tukang son, tukang terop kabeh iki pimpinane Pak Cahyo. Mangke ngoten to nggih? Nggih no. Nyuwun sewu Pak, kula tak tanglet dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Lho, iya to saiki. Nek abot niku diselehno, nek enteng digawa. Ora ngono. Kula niku lak dadi kanugrahan saking Gusti nganti dipun paringaken dumateng kula menika lak iso ndalang. Betul. Kula syukuri. Nggih. Akhire nggih mayang niku abot kaya ngapa, waton iso gawe bungahe tiyang kathah niku tegese dadi pahala. Abote nggen pundi? Lho, Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil nyambut gawe sewengi. Lah rumangsane yoga niki mboten nyambut gawe. Yoga niki nggih nyambut gawe, Pak. Ning enek sing kurang. Napa? Mripate padha nyambut gawe ya, yoga kali dalang. Kupinge ngrungokne. Lambe penggirong kaya sing kaya kuwi kan enek ya. Nyuwara nggih. Nyuwara nggih to. Terus ning yen pengrawit kakinya diam, yen dalang lho, tukang jaipong niku sikile nggih obah, Pak. Nek ora dipenyet muni iso bam bam bam, ora iso bem bem bem. Oh, abote nggih pundi? Jenengan dugi mriki nggawa debok ora? Ora. Lah enteng. Wong teko rene ora usung-usung debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Dok dok dok. Oh, 100 yuta. Abot apa enteng? Ya abot tetepan mergo aku nggawa cerita. Aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan, petuah-petuah upamane, satriya, satriya sing apik iku kudu sepi pamrih rame gawe, seneng tetulung marang pepadane urip, men uripmu piguna tumrape nusa lan bangsa. Gawe kata-kata ngene kudu apal. Kudu apal. Kudu apal. Dibayar mboten? Dibayar. Ya enteng dibayar to, Pak. Nek ora dibayar kuwi abot. Kuwi jenenge Jerbasuki mawa beya. Maksude? Tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Gandeng aku wis rekoso, imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan. Akhire aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong. Judule napa niki wayangan? Napa? Judule lakon. Wahyu Katentreman. Jenengan iso nglakokne mboten? Ya iso. Enteng niku, Pak. Kok ngeyel iku lho. Pangapunten Mas Yoyo, pangapunten. Nek ra iso nglakokne bingung niku nembe abot. Ning Wahyu Katentreman iki versine akeh. Piye carane men iso beda-beda ngono kuwi. Saged mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Saged napa mboten? Ya genah iso tanggung jawabku kok. Lah yo enteng. Sampeyan kok ngeyel to, Pak? Sekedap kula belani niki. Ndik, Andik. Dalem. Kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkemmu. Nesu, nesu jenengan iki. Lah sampeyan nyepelekake gaweane dalang. Mboten nyepelekne, Pak. Kowe arep bela apa? Engko sik to. Kowe iki lho ning ngene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir, ora sadar diri lho. Sadar diri. Omamu Tuban. Heeh. Aku mbloro mok bel, mok kenake Mas Yoyo. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, Pak Dalang. Wis ngerti. Mati urip iki tergantung karo Pak Yoyo. Mok wilang-wilangke, mok isen-isenke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing nyekel bayarane kene. Pak Yoyo lah yo, ngene nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok, sing bayar iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Ning diliwatne aku. Lah nggih cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh. Kok sing ngeyel niku. Nggih napa mboten nyuwun sewu? Ora beda karo makelar beda. Lho, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lamong Badas Kediri. Saged napa mboten aku takon. Saged, sing ngebel jenengan. Sing bayari sinten? Sing bayari panitiane liwat aku. Lah nggih jenengan liwat hitungane sampean ki Bang Mekar mung dilewati tok. Lho kok ngeyel. Lambene syukur jeplak aku ora trimo lek carane ngono kuwi. Ora trimo kula dereng menehi kok. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya. Betul. Utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawake sinten kula nderek kemawon. Leres. Lajeng kula usulke. Nggih. Dagelane Cak Andi TB. Lah upamane sing tak usulke dudu sampeyan, bengi iki sampeyan merongos ning omah. Ora mungkin. Lho kok ora mungkin? Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Liyane itu tanggapan gelem ra gelem ya aku karenan. Sampeyan rasa milih. Iya lha kuwi bener pancen. Arep milih komen wis karo Mas Kangko. Iya. Jo kluthuk wis karo Pak Minto. Tak percil no. Lah percil tanggapan tengene Pak Eko. Karek sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Oh iya. Sampeyan gelem ra gelem pilihane namung kula nggih napa mboten? Iya. Lah ngono. Mula gandeng kowe tak pilih ayo kita chemistry. Lah bersatu. Aja saling merendahkan martabat. Contohlah Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. Pemimpin. Pamong. Lah iya. Perwakilan rakyat itu wakili rakyat, bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Pak Hadi nggih ngaten. Bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres napa mboten? Leres. Sakniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Yo ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar Gareng Petruk Bagong. Punakawan sing tugase abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged? Lah bapake mimpin dheke, mimpin anak-anake, mimpin wargane, uga ngayomi karo para Pandhawa. Aduh, bener lho Be. Bengi iki Pak Edi salah. Piye to? Nyuwun sewu punakawan ngertos? Ngerti. Sing tugase abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake Gareng Petruk Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh, aku isin karo Mbah Suklon Suwondo aku nek ngene carane iki. Aduh, jatuh martabatku. Kowe aja nyandak-nyandak bapakku ngopo teko bapakku barang. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangkep oleh nyerep ingkang rama. Sampeyan ora ngerti wayang, lakon sing akeh magepokan karo Punakawan, mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Semar mbangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar mbabar jati diri. Selalu Semar. Bangun niku abot. Abot. Punakawan sing tugase abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, nggawa penumpang ben bino ora tau sambat. Rena keprondasmu kowe. Kok jenengan nesu niku pripun to? Kuwi bis. Lah jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Tak bacok sisan lho. Abot Bagong niku. Dalang kok padake kaya bis iki lho. Ning Punakawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Punakawan. Punakawan iki Semar Petruk Bagong Gareng. Nggih anu to Gareng, Gareng anak barep mesti sugih. Ora iso. Dha sing sugih dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar neng ndi ora ya. Wayang sing nggone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Alah Semar iku sosok ana sepine. Kresna. Alah Kresna sosok tinggal arisan biring sepi. Ora ngerti to? Ora ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh, Baladewa sakniki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Cah cilik-cilik wah tenan rame lampune kelip-kelip. Lambemu menengo. Pak Haji biasa kalih mboten percaya kalih kula teng mriki. Iki omongan kok iso sak kowenake dhewe lho. Baladewa rawame Pak tenan saiki, Pak. Ah, banana wantosene kalah, Pak. Iki ra kok koyo lho, nek mboten percaya jenengan tanglet iki lho. Sapa? Lho niki nek wah piye to? Lusi Brahman. Lusi Brahman niku pegawai negeri, sosone bengi tanggapan, tapi nek mboten mayang niki tenggene Baladewa, Pak. Usaha. Kowe aja menghina lho kowe. Fitnah lho kuwi. Wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es mari Mas. Piye no kuwi? Dadi nek ana wong lanang liwat, mari Mas. Mari Mas karo jas jus. Sik, jumeneng Mbak Lusi, sampean kudune seorang wanita harus bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya apa? Ayo. Duduk, duduk. Ndereke Pak Cahyo. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahyo Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lusi. Alhamdulillah lak nggih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten riki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingking jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi TB. Ngelokne jenengan mari Mas ngono mau. Luwak niki ta? Eh? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng ya ben. Penting ak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Leres. Kagem contoh menika Bapak Hadi Setiawan. Bapak Hadi Setiawan, piyayine sampun karismatik, manunggale piyayine sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah, syukur. Klebet Pak Lurah Lamong nggih mekaten. Klebet Pak Lurah Lamong, Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata inggih rawuh. 29 Keluarga besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bopong. Rai ku ditabrak bis Bagong ya. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok slenting-slenting kok mireng mboten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau germo? Jenengan teng Baladewa ngoten. Jare jenengane teng mriku senengane parikan kian. Parikan Tanjung ya Perak kapale kobong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong ngoten niku. Terus aku liwat karo jawab. Nggih. Tuku duku katutan lenga. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Eh, Pak Lurah bareng kok jake lho kok. Pak Lurah kira Survei, tau ngono survei. kuwi kok. Nggih. Mboten kami guyon kula niku ngertos elek-elek ngaten iki titele hebat lho Mas. Kok elek-elek piyayine cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibarate Kok nek kaya rupamu bagus-bagus kok. cara nek cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Kartadi. Gadung Indonesia. Sekar Taji. Kartadi. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Boten son horeg. Iya ngebungi gundulmu kuwi. Apa Nesu, kowe? nesu we nesu. Sampeyan ku ning kene iku teko iku aja nesu. Lah kowe ket mau pirang boro ki ngalem bono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene Ki Cahya Kuntadu. Kuwi dalang kondang Kuntadi. Kuntadi. Lho, Kuntadi, ngerti rupamu Kuntadi. malih arep muni Pak Kuntadi kleru Kutantu. Eh, Gila aku. Mas, Apa? Kuntadi ambune ngene iki to. Ora enak Kuntadi ne. Lha karma sing kok tampa kok. Sik to jane wis arep Lah minta ngenyek maaf. neh ya le, ngenyek neh nyun sewu. Lho, hah lho, wangi to? Ambune apa? Ya, ambune anu tok iwak pitik aku Ya, remang iwak iwak pitik ya. Iya, iki lho wangi awakmu lho. Hah, lho. Wangi to? Oh, iya ya. Mambu no. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh kuwi perawatan. Perawatan. Sinden kuwi ya arep raup kuwi lho, nggih cuci muka, facial kuwi lho, gawe krem sing larang. Alah gawe krime karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kowe lagi skincare nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Teng gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus niku ndamel Sprite. Raupe mawon Fanta. Nggih. Cawik niku lho ndamel ale-ale, Pak. Nek pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Oh, tapi lewegi, Pak. Eh, eh. Eh, ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel ale-ale iki. Eh, Mas Cahyo mesti seneng Mas. Lewegi, Mas. Ora sudi. Sembrono iki lho. Lah ndamel napa? Ora wis banyu biasa ora. Lah, biar rasanya ra ono. Wis sabar dino disepele gak apa-apa Bu Lucy. Sampeyan jare abape mambu, aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget. Ora ana. Sayur. Sinden kuwi sing mambu kabeh cis cis cis. Ambune lenga wangi. Masamu sinden lagi gebres. Hah, metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Puh, keringete sinden metu ali-ali. Bloboke mawon tape lho, Pak. Gebres kok metu mutiara iki dadi Lho, apa? sinden masa kini kok. Tapi yo kebacut to keringet kok minyak wangi. Eh mbok disesuaikan contohlah Bu sinten Bu? Yo, sapa? Aja Bu didudoi. Citra Pertiwi, Bu Leslie Bu Citra. Leslie Asma Kinarwa Japa. Leslie, Les niku saking ibu, Li saka bapak. Wis. Aja sampe kleru ngatekne lho. Kok ya kok Ora ngertekno derek dhisik. nang ibu engko. Ora sungkan karo Bu Leslie kok sombonge kaya ngono. Loh, Ibu Leslie loh, sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita Nah, ya ta? betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek namper larat ora umum. Wis sampe Lho, Ngono kuwi pelok. tegere wong wadon ki ya rasa. Ya ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, mane lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Leres mboten, Mas? Heeh, bener. Lho. Pinter ya Mas, rupane kaya Jen Ritek ya iso La ngerti. in sakartum apa Mas? Iki niku lho pokoke. Wajidan aku bala ikapartum ina ada bila sadik. Syukur sepenting ku syukur aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rina wengi gawe sapa? Wong wedok. Paham apa ora kowe iku? Lah kuwi ya wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Masya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono lho. Golek sing kuru nyapa rabi golek sing lemu. Piye to iki? Lah masya aku mbiyen ya kuru. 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 Iya potonganmu kok celengan Semar lho. Kowe ora ngerti Bapak Hadi karo ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono ku lho. Yo makane ngundang Lucy Brahman. Ngono. Pak yo yo sinden Birgita bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Alah lah potonganmu kaya sepeda motor Nmax ngono kok. Apa? Anggere nak terus meke-meke. Wong kok sosok kok sing rukun geno to jane kok iso. Nyelani riyen nggih. Menika wonten nawala kepada Ki Cahya Kuntadi di pentas. Saya adalah fan berat wayang purwa khususipun Ki Sukron Suwanda rumiyin. Nggih. Dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Huning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Nggih. Nggih. Sik siji kasisan. Nggih. Sing maca sampean B. Iki rada ruwet ya tulisane. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya. Kula badhe nyuwun gendeng gending. Oh aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni i. Lah kudune dikeki wulu. Endi wulune? Masa digubut nek rambut. Bol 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 kendang to. Tak lho kok malah ngeslot. Adake kowe ora. Tak kei wulu sih. Baleni. Kula nyuwun gendeng, alah ceblok tak kei sing akeh ya, Pak. Jawa kono wulu sing akeh. Lani. Kula nyuwun diwut-diwut kakean-kakean. Kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman. Oh nggih. Matur suwun saking kula Bung Sam, Pak. Bung Sam. Bung Sam, Bung Sam. Nggih. Niki niki sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dhek. Saestu? Tenan. Sangat menjiwai. Anu wau Sri Huning riyen. Niki wau enten Sri Huning. Niki kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Nggih. Ya kowe siap ora wong Tuban lho? Ya, siap. Lakone Sri Huning ya? Sri Huning. Oke. Kowe dadi Sri Huning. Oh iya. Dadi Sri Huninge kowe. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono iki lho? Lapo? Kowe dadi Wiratmaya. Lho, iso Wiratmaya yo. Lakone apa iki? Sri Huning. Dadi Sri Huning sapa? Kene. Mau. Lho, aku ya ora sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane kelawu kaya wedhus. Kok geger neh yo yo. Iki tak toprakno ben rukun chemistry-ne ben pethuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul sutradarane. Iya to. Kene Sri Huninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Heeh. Endi? Iya. Nek ngomong nek ngomong rada banter kuwi budhek. Sri Huning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye ta, Be? Udarasa. Layak kok bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku etok-etok gelem. Ora ngono. Sing wibawa ora gelem entok-entok. Ora ngono kok iso. Tondongane ana, tondongane. Ya, Mas. Nah, tondongane. Bersama Ketoprak Sapta Mandala. Sampean. Dirasane ngeten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Kowe siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sri Huning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa Sri Huning. Kosek. Kosek. Aku ora pengen metu. Kene ben angen omong-omong dhisik, apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Kowe nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sri Huning ngono. Ya, ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ana wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya? Mendah kene bungahe rasa atiku. Wiratmaya! Wayam. Bisa Yai. Ono. Rene lho marahi. Balik ora konsen Yai. Nek kene wis saudara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya, kowe langsung metu bisa senene. Eling-eling. Iya ya. Mendah boyo bungahe rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa Yai. Wiratmaya ya nyosor ae. Diajeng srine. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng srine. Ora nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Aku ketoke salah kamar gitu. Sakek bungae lho. Bungae-bungae ngageti Wiratmaya kok mosok. Lah apa enek Wiratmaya iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmayane kaya Pak Dalang ganteng lho, Wiratmaya mripate becik, mosok blangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu ditrimani kowe iki ya padha. Gak kok malah genteni mondol iki piye to iki. Blangkone. Diajeng Sri Uning. Tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene. Aku kelakon sowan ning Taman Kaputren Diajeng. Mula saka kuwi Diajeng. Wah, greget iki, greget iki. Diajeng Sri Uning tak sengaja teko ning papan kene. Men urip, pakeliramu men urip. Irep. Kangenku tanpa upama mergo aku kapang karo sliramu. Sing ngenongi Mas Oyok wae. Ganggu wis. Mas sing apik Mas nggih. Iya, ngambian kulino sisa budaya. Ah nggih. Trotok-trotok terus. Sri Uning urung nyauri barang kok. Mas. Nah, iki lho rungokno kenthongane kaya ngene iki. Aku tak malu belajar. Aku. Tak tok tak. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmaya. Ngene lho, kenthongane ngene iki. Oke, Pak De. Walah telek, telek. Masa tumon Wiratmaya karo Sri Uning kok terus woyo-woyo iki lho. Ben kaya lah apa kae lho. Kowe mboten usah seneng iki. Aku salah terus. Ya kleru kabeh to. Sing Piye pas to apa? contone piye piye sing Aku sing ngenthongi. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Monggo. Tok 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 tok. Kang Mas Wiratmaya. Tok tok. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Ya. Kebanter. Kowe ngese, ngese Wiratmaya kowe, eh? Mosok ngandang ketoprak apa ora? Mayangkara iki tok Hei! Kurang ajar. Madangkara. Madangkara iki tolak ukur. Aja Madangkara. ngisine ingkang sinuwun Kang Mas Cahya Cahyo Kuntadi iso Ibu Kesi. Ketoprak kaya ora tata. Val, Val. Val. Warai. Tulung dolen kendange. Eh. Kowe mbayari wae piye kok ngongkon, he? Sing apik. Apa ora isin karo Ndoyi? Iya. Ndoyi pengibot. Oke dadi pengendang sing. Diajeng sing anu niki gandrunge sak karep nggih? Karep. Karep kenangan nek aku tenanan lagi ora. Pelok pelok pelok. Diajeng sirune. Kula wonten dawuh Kang. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturke. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kapindho wong kang saleh kumpul ana, kang katelu surat Milakon. Kuwi tombo ati lho, ngawur. Piye wong padha pacangane sing tenanan ngono lho. Rukun iso. Bose pripun to, Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Kuwi karo kae lho maksude. Karo kono. Karo kono. Mboten saged dong Mas, ndak duwe wong iki Mas. Lah wis kare-kare piye. Gandrung. Pelok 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 pelok. Ben ana nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6 pelok 6. Waduh ngerti 6 barang ae. Ngluroji. Kok ya apa luroji ya. Pelok ya. Lah kuwi ora pelok kok. Ora sing nggone Anoman Obong, Anoman Obong. Anoman Obong niku lho Mas Asmarandono nggih. Asmarandono. Taritane. Piye? Gelem gelem. Duh, tibone i. Gelem kowe tak rabi. Nah, tibone i. Diajeng sriuning. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Lanang piye? Kok panas atiku. Aku ngeslot bandanono. Oh wedoan sobek aku ki ndek bojo kaya lutung. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wiratmaya enggal bangka. Tapi lho nggih gue to, Pak. Lah mosok kowe kaya ngono apa kata-katamu iki yo. Ah pelok ki ra ono sing bener. Diajeng sriuning. Kula wonten dawuh tak gandrung sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Bapak Hadi. Rukun Islam. Arep bawa apa? Bawa pepeling sing katresnan lho. Sideman yo kena, gadhe. Sideman apa nyidam sari yo kena. Bawane sriuning lagune sriuning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? Nano nano. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono yo cocok. Diajeng. Diajeng. Wonten napa Kang Mas? Wonten dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresna marang pun Kakang? Sumpah lahir tumusing batin aku tresna karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayine kaya ngono. Apa kena tak ugemi prasetyamu? Toh sampeane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lila mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh aduh. Sinebut pahlawan putri. Sri Kuning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono Diajeng? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe wong ayu. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur woh ing katresnanku Diajeng? Ah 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 ah. Kebacut. Guyune iki sithik Sing wibawa. Ah, ha, ha, ngono. Truk. Aduh, ki apa to? Juk prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya. Upama kowe kelakon dadi garwaku, kowe nyuwun apa Diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to, Kang Mas. Mobil? Nggih. Apa ya kelakon Diajeng? Aku rene ngebis. Umpamane kok ya. Aku rene ngebis bakon tuku mobil duwe sapa? Hei, Wiratmaya sing sembodo. Lah pripun upami jenengan, upami jenengan? Ayo. Kowe cara Kang Mas Wiratmaya, benjing lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Mas. Aja kok mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas, ya ngono bungah. Diajeng Sri Uning, apa? Yen kowe gelem dhaup karo aku kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan to tenanan sing apik nyuwun apa Diajeng? Lah paling rambut turuti. Tak turut nyuwun apa sik? Nyuwun apa? Ambulan ki mayit kowe kuwi tak. Aja nesu to. Kowe nyuwun apa sayang? Tenan apa ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun mobil. Mobil. Tenan kuwi. Inggih. Yo gampang, ben didukokno dalange Diajeng ya. Iki mau gelem nukokno ngono. Kaya ngono. Berkorban buat teman iku sah, Pak. Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing wecok. Dahar. Oh. Mangan roti, roti, kuwi roti. Kuwi roti. Iki lho, iki lho, iki lho. Wis ora sah, ora sah, ora sida, ora sida. Wis ora sida, ora sida. Nyilek sik ya. Tak tukokno. Wah, lanang kene. Anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Lah, putane jenengan. Wis kebeneran ya, engko njaluk ijol pake ya. Ya. Duh. Gak usah wis, gak usah. Ora. Oh, barang colongan. Apa kowe gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngoto Diajeng. Upama besok. Diajeng. Kowe jane uwong apa Aedes aegypti ora? Ayo. Iki apa iki? Ambune yo wangi ya. Terus e. Dok prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya. Ya sabar usum akeh nyamuk ya Be ya. Wekasan Sri Huning gugur. Terus tres. Mongko mesti mustikane mustikane ing bangsa. Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. Tak kira nggonku adem katesan marang siramu. Kaya-kaya wis ora bisa tampet Diajeng. Semanten ugi manah kawula Kang Mas. Mula saka kuwi ayo ayo jejodohan teruske apa kang dadi ketundangan. Inggih, inggih. Monggo Kang Mas. Sri Huning. Mbak Lucy Brahmamit Otaria Ponorogo Pren. Sri Huning mustika tuban alabuh tresnan sabudya pati. Kejawi menika live streaming YouTube Kuntadi Channel ugi dipun tayangaken wonten ing Ndoho TV. Ingkang kepareng nyimak menika Bapak Ki Mujianto ingkang ngersakaken kula tampar. Wih. Ugi sugeng dalu pilang kenceng monitor saking Pak Marsono Mbok Edian. Wah ya. Ki mbayarka nggih. Niki wau Gubuk Asmara, ayo. Sekalian. Nggih. Wes, alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya nang bir, ayo. Ben rada rame panggungnya, ben rada kebak. Ayo, nggih. Oke. Kalian Mbak Lucy, ayo. Duet nih. Nggih. Bir kita niku made in Kediri, Mas nggih. Lah nggih niki tuan rumah niki. Tuan rumah. Nah, piyayine lentir kuning lah iki lek iki seleramu. Gak apa-apa mau sampean rabi karo Mbak Birgita ini malah memperbaiki keturunan anak-anakmu metu dadine ula weling. Lah kok iso? Lah Birgita putih sampean ireng. Zebra cross. Ora aku tak jujur. Ora macem-macem. Piye Bir marem ya iso nyinden ning kabupatenmu dhewe? Nggih, anu sakderengipun kenalan riyin nggih Pak kula Pak. Sugeng dalu Bapak Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Kula niku aslinipun nggih Kabupaten Kediri. Daerah ngendi, Nduk? Kecamatan Semen, Pak. Desane? Kedak. Kedak. Nggih, asline. Karo Semampir ngendi ne? Ya rada 10 kilo lah, Pak. Wah, 10 kilo. Sampeyan iki sing ngapal kok Semampir tok to, Pak? Lah iya, Pak. Aku ndembene nate dipun timbali kalian anggota Dewan Kota Kediri sause kuwi lokalisasi ditutup. Nggih. Terus akhirnya wayangan teng mriku. Wah, hebat luar biasa. Mula kula apal. Nggih. Kediri wis ra ono kompleks saiki. Di sini pun sudah bersih. Betul. Yang namanya pekat penyakit masyarakat. Komplek wis ra ono. Alhamdulillah. Mergo saiki zamane online. Lah kok malah saya cetha iki. Lek Genduk Winong menika saking Tulungagung. Ponakan kula niki nggih. Alhamdulillah nembe seminggu kepungkur Cak TB kalih Mas Gandul menika bar meraih juara 1 lomba sindenan tingkat nasional. Wah, luar biasa. Dengan hadiah uang tunai 750. Wah, niki calon penerusnya Bu Kesi, Pak nggih. Oh, nggih. Wah, bagus. Sami niku Mas TB winane nggih badhe menggondol tingkat Kabupaten Tuban. Apa? Menyanyi. Tiap pesertane 10 ya, Be ya. 10 tapi sing juara 1, sing 9 bisu. Lah iya. Oke bisu to. Layak menang. Madang karai pilihan. Bawa dhisik wiwit saka Nduk Winong ya, Nang. Ayo, pocong Nang. Ayo. Pocong-pocong. Sendak wae kok. Nyingkar nyingkur. Ugi kula aturaken Pak Waris Sugiono saking Surabaya sembah nuwun lan ugi para penonton ingkang rumiyin pernah menikmati jaya-jayanya Ki Sukron Suwondo. Ya, nggih. Terus wiwitane nyingkar nyingkur. Bocah ayu suarane apik, dedeke apik. Terus kowe pengen duwe bojo kaya ngene iki? Alah, aku? Heeh. Alah sorry, ora, Mbak. Lah, piye toh? Ora normal berarti pean? Ora, aku nek dikeki iki emoh. Terus? Kenapa? Sumpah, tapi nek dipaksa gelem. Alah. Lambene. Oper bagus. Lingsam yen ke Mas Andi, suarane Mbak Birgita. Menawi Birgita ugi nate nderek anu lomba. Bener takoni dhewe piye. Kok nate nderek lomba? Iya, Mas. Lomba apa, Nduk? Juara 1 renang aku, Mas. Tenang. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang lho? Loh, renang ki mengolah pernafasan Oh iya bener. Pernapasan perut ya, Dik ya. Bojomu ki ya tau melu lomba renang. Lomba ora bojoku riyin anu Pak lomba elek-elek tau menang anu melok lomba mlayu entuk TV, Pak. Alhamdulillah. Elok lho kuwi hadiah TV ngono maksudnya? Nggih, lomba mlayu entuk TV. Jam piro kuwi? Jam 12 bengi, Pak. Pesertane 3. Sapa ae? Bojoku, polisi karo sing duwe TV. Wah, sik to. Kok modele bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel kok maling. Nek kecekel maling, bojoku ora kecekel. Lho tapi doyak polisi iki, Be. Lho, tapi kan untuk TV. Alah, Jenengan pesen pirang in mangke kula pesen. Mama, mama. Maling kok bangga lho rumah sakit. Ya salah ringkas piring. Lelampahan kang kawuri. Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon gubuk asmara. Dados. Ayo yo. Kowe tenan Mas. Ya ya yo. Ya ya yo. Pino. Ya, keju keri kowe, keri. Ya. Ora metu jaranan keri kowe. Rusakno wis akrab kita ya. Cak nai balas dendam ra iso kowe karo aku ya. Catatan sajroning Tepuk tangan para lenggah untuk Mbak Winong Nawang sing asli Tulungagung. Tulungagung. Istimewa jaranane hebat. Wis mesti iso njeget jaranan senterewe. Nggih. Jaranan ini sing penting apane Mas TB? Eh? Jaranan ini sing penting apane? Lho jaran penting yo gerake to Mas, sikune to. Nek jenengan sing penting napane? Ya jarane kuwi wong jenenge jaranan kok. Lah jaranan sing penting apane? Katoke. Lah kok penari jaranan ra katokan nak lucu. Sing penting nganggo katok. Oh ya nek nek gawe sarung ra iso ya. Ya sing penting kolore, ngangge kathok tanpa kolor ya ceblok terus. Lah kuwi. Lah sing penting napa? Kolore. Yo kaine. Lho, lah lah kok kolor tok ora ono kaine, opraisis. Oh ijek ae lho rumahku. Alhamdulillah matur sembah Nggih, nuwun. nggih. Matur nuwun dumateng Mas TB kalian Mas Gandul nggih. Mas Gandul, Pak. Kepareng nyengkuyung dumateng kula. Saestu. Tetep ngaturaken selamat sukses kagem Bapak Hadi Setiawan, Setiawan. Beserta jajarannya tetap barokah dan amanah. Sumrambahipun dumateng sedaya para warga masyarakat ing Laladan Lamong mriki Badas, mugi-mugi tansah pikantuk pengasih saking Gusti, anggenipun nyambut damel dipun paringi gangsar lan lancar. Amin. Bekerja adalah ibadah, ewadene rezeki adalah jatah. Semoga seluruh warga masyarakat Lamong antuk barokah. Amin. Lampanipun wahyu katentreman mugi-mugi kena kanggo kaca brenggala tumraping sedaya para warga. Amin. Amin.